sedaya monggo kita ginakaken wekdal semajan sekedhik antara 10 menit ngantos 15 menit mawon kita sesarengan kolabor ilmi. Monggo saestu kita ningkataken iman kita. Iman itu artosipun percaya utawi pitados. Jeneng iman itu pitados lan benerake. Lajeng iman itu unsure wonten 3. Iman niku secara pengertian artosipun pitados utawa percaya lan benerake iku maknane. Lajeng unsur iman itu wonten 3. Pertama, ucapan. Iman itu diucapkan dengan lisan. Yang kedua, iman itu ditetapkan di dalam hati. Jadi perbuatan lisan diucapkan, aku percaya ana Gusti Allah, aku percaya ini isi Quran, aku percaya karo Kanjeng Nabi, itu diucapake. Senomor loro, perbuatan hati. Atine benerake meyakini datang wontenipun Allah, wontenipun kitab suci, wonten malaikat lan sakitu termasuk iman datang wonten ing dina kiamat. Lah sing nomor 3, iman iku wonten unsur punika bil fi'li, perbuatan. Jadi kita panjenengan sami iman iku nyakupe 3 niku. Yo diucapke kanthi lisan, aku iman, aku percaya. Yo diyakini ditetepi teng ati, atine diantepi. Akoid kudu diyakini. Sing nomor 3 kudu ana bukti. Nggih menika perbuatane cocok. Jadi perbuatane cocok. Cocok karo atine, karo cocok lesane. Wong Jawa, wong kuno nyandani. Tiyang niku janjane nek jujur karo atine, ora ono sing nakal utawa wong sing durhaka ora ono. Nek jujur, mergo ati sing tenanan niku sambung Gusti Allah. Ati sing paling dalam lho. Dadi nek wong iki ngening cipta ngoten ku isine petunjuk Gusti Allah. Tapi nek tiyang niku mboten purun meniti, lha niku godane nafsu niku. Tapi nek wong jujur karo atine insyaallah dalane bener. Tapi ya kuwi godane setan lho abang banget. Mulane nabi ana ulama ana Quran iki tujuane mergo iki sok kalah bodho karo nafsu. Terus diri sedaya imane ditingkatake. Nomor kali monggo ibadah kita tingkataken, kita istiqomahkan. Salat 5 waktu monggo diistiqomahi. Nggih syukur jamaah ten masjid musala nggih. Jumatan tertib diusake pangapunten Jumatane ampun telat. Mergo Jumatan niku kan niku nek salat zuhur petang rakaat. Petang rakaat niku sing rakaat 2 rakaat niku khotbahe, sing 2 rakaat salate. Jadi apike niku kita datang masjid pun sadurunge khotib munggah. Sadurunge adzan lho. Niku diusake pun dugi wonten masjid. Lah nek dugi masjid niku pun pertengahan khotib niku berarti salate boten sempurna. Mergo Jumatan niku khotbah niku menggantikan 2 rakaat niku. Lah nek tekone wis separuh, nah niku berarti boten genep. Terus teng hadis niku dibuktekake nek imam khotib wis munggah-munggah niku malaikate sing nganut wis leren. Jadi kasarane nek telat niku yes ora catat ngoten lho, iman-iman gitu. Kamila mergo nek Jumatan diusake aku nanti telat, diusake sadurunge adzan pun dugi. Jam 11:30 unjuk sithik paling lambat jam 12:04 gak makan. Ampun dikapake wis adzan makan, telat. Niku monggo perkawis ibadah dipun tingkataken. Nah, carane pripun supados imane tambah bakoh, ibadah tambah bakoh, carane pripun? Setunggal kita sami kala-kala niku gelem ngaji perkara
ati merhatosake awake dhewe iki piye, jati diri kita pripun. Wonten Quran niku dingendikake man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Wong niku nek jane gelem ngangen-ngangen karo jati diri awake, aku ki sapa to? Aku digawe Gusti Allah iki cara piye? Nikmate Gusti Allah kanggo aku sepiro? Terus aku kudu piye? Nek gelem ngangen-ngangen cara Jawa napa ngilu karo ditoke dhewe. Nek cara Jawa rada ekstrem ya, rada kasar ya. Nah, ngilu ditoke niku artine mawas diri, purun ngangen-ngangen aku iki sapa? Para sedaya nek jujur ten ati, awake dhewe iki ora urip dhewe. Awake dhewe iki ana sing nguripke. Oh, niku jujur ten ati. Nah, nek jujur ati mesti jawabane bener. Bareng manut ati ya manut kitab suci, manut Quran, manut tuntunan Kanjeng Nabi. Nek manungsa niku nggih menika dipun damel marang Gusti Allah. Nek ati ora tau gagas mati juru-juru. Artine sing ngene wis ora luweh-luweh. Nek kurang ngangen-ngangen lho. Awake dhewe niku kan semula dari apa? Dari sperma. Gitu, dari segumpal darah sperma itu loh. Nek cara wong Jawa, napa bahasane kasar kok. Perjo. Cara wong Jawa. Cara nasionalnya sperma betul. Lah dhewe dari sperma itu iso dadi kaya ngene iki. Nek ora niku kapasane Gusti Allah mboten mungkin. Nah, mung perkara lah kok sperma itu lho. Kok iso dadi segumpal darah? Bar segumpal darah kok terus dadi segumpal daging. Lah kok terus ono daginge? Terus ana si jaga bayi cilik. Nggih to? Nah, terus organ tubuh iki komplit gak saka sperma kaya ngono ambune ora enak. Ya kok terus dadi organ komplit ngono. Ana kulit, ana balung, ana usus, jeroan ana uteke, ana organ tubuh, ana mripat, ana komplit masyaallah. Lah cara napa nggih? Cara dingelmoni niku cara-carane ilmune perkara mripat iku pripun? Teknologi tentang mripat. Lah wong niku wong sak top-tope wong niku kon gawe tiruan mripat sing persis gawe Gusti Allah mboten saged. Ya mung niru ning mboten persis. Aduh pokoke. Untu lho kok jaringanane gawe untu masuk persis gawe Gusti Allah. Tetep mboten persis. Pangapun nggih? Untu niku elek kok, nek gawe Gusti Allah patos kok. Untu niku lho tiyang rongos, nggih rada jepat sithik. Ning asli niku jek panono. Ning senajan asli nek gawe manungsa rada pagu. Dadi tetep pangun gawe Gusti Allah. Lho napa ki mawon? Luar biasa. Terus fungsine mripat, fungsine kuping werna luar biasa. Terus selama kita ten kandungan 9 bulan ya, ten kandungan 9 bulan wis iso sijan wonten si jaga bayi. Lah nalone ten kandungan niku nalika awake ten kandungan niku sing mangan sapa? Kok bayi iso mangan? Aman-aman bae. Niku sing weki pangan sinten? Niku sing weki pangan Gusti Allah. Pangane apa? Pangan itu ternyata darah haid. Dadi darah haid ibu niku ternyata dienggo makanan bayi. Nggo makan bayi ngono. Lah nek wong entuk ra iso haid niku niku rakyate mboten saged hamil. Mergo mboten wonten sumber makanan. Jadi panganan bayi ternyata dari darah haid. Luar biasa. Guru mikir bayi niku iso haid. Kula nate lho nunggoni tiyang lairno. Nah, wong cek sederek kula niku jejer enten wong wedok sederek kula Semarang. Iki kula jejer. Pas lair ceprot niku kula tamatin. Bayi lair niku, Pak ceprot niku lonjong. Mboten bentuk bayi niku lonjong dawa. Kena angin bentuk. Lah kok bisa bayi di dalam kandungan ketika kula kok lemes. Kok iso lentur? Nggih, kok iso dadi lonjong? Niku nek kemurahan Gusti Allah ngerti. Nah niku kita sami kadang-kadang mboten ngangen-angen perkara. Monggo kita sami sithik-sithik menawa karo awake dhewe. Kita panjenengan sami niku wonten beberapa
ada beberapa unsur ya. Wonten daging, wonten getih, wonten sumsum, wonten jeroan, wonten utek, wonten kulit, lan sak pitulute. Lah niku asale teng napa? Ya, asale niku menungso niku sumbere sing papat. Ya, jadi kok ana otot, ana kulit, lan sak pitulute ana jeroan macam niku asale dari papat. Dari air, dari api, dari udara, dari tubuh. Jadi kita itu asal usulnya anasirnya papat. Nah anasir papat itu kalau dhewe niku ternyata niku wonten kita sami wonten balung, akhirnya di balung. Balung niku ternyata niku sumbernya sing swarga. Jadi kita itu memang asli potongannya di jadi di potongan swarga. Mergo di dalam diri kita itu punya tulang itu cangkukannya saka swarga niku. Terus kita sami wonten melih angin itu dadi getih. Dadi getih itu angin. Jadi nek mulane nek mati niku getih metune lagi lho. Bagus. Dadi getih lunga saking wong mati utawa wedhus ning ora diglek kok sampe niku getih itu terus dadi angin. Nah, getih itu terus dadi angin. Getih itu asalnya saka angin, balik dadi angin. Terus balik daging awake dhewe niku ternyata saka geni neraka. Dadi awake dhewe niku wonten balung. Balung niku saka banyu. Nah, banyu niku saking swarga. Dadi balung kita itu dari sumber air niku saking air swarga. Nah terus niku wau getih niku saka angin. Nah, getih niku saka angin, saka udara. Terus daging awake dhewe saka bane saka geni neraka. Mulai dhewe niku ya kadang niku kadang niku ya wong neraka niku panas. Akhirnya nuruti nafsu, mereka di diri kita itu ada api itu marake nafsu itu. Adine hati-hati yo kebrowat di nafsu. Jadi awake dhewe pengen urip nek dituruti, ning apa dituruti. Istighfar rilek. Jadi nek kamu bojone dina istighfar. Karo nek perlu dina banyu. Wong Jawa antuk. Banyu niku ngilangi emosi, mulai nek wong Jawa lunga-lunga nang ndi mulih kon dina banyu sih. Nek saged kudu wong Jawa istimewa kok. Kowe kangen kon nek banyu sik karo mergo napa tenggalan ten kamanku enten setane, enten salane. Terus awake dhewe enten kulit niku saking lemah. Jadi kulit awake dhewe niku bane saka bumi, saka lemah. Lah niku tulik sithik organ-organ tubuh kita. Lah terus jerone awake dhewe niku wonten roh, wonten nafas, wonten budi, wonten pangrasa, wonten iman, wonten pamirasa, wonten pangambu, wonten paningal. Paningal itu berarti bunyawan. Pangambu iki irung dibunga-bungabu. Pangrasa iki ngrasake lan seperti nggih. Iki perkara awake dhewe luar biasa. Nek sithik kenal dhewe ternyata awake dhewe digawe karo Gusti Allah. Sak sampun kita kenal kita itu digawe Gusti Allah, terus awake dhewe niku kon ngopo? Lah niku jawabane teng dawuhe Pak Mudin niku lho, dawuhe Pak Lurah nek pas layan niku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi sak temene awake dhewe niku dititah karo Gusti Allah, digawe Gusti Allah. Ora mung digawe, awake dhewe niku kagungane Gusti Allah. Awake dhewe kagungane Gusti Allah. Jadi awake dhewe niku boten muni nek dhewe, awake dhewe iku jane nek Gusti Allah. Kagungane Gusti Allah. Wa inna ilaihi raji'un lan bakal disuwun bali marang Gusti Allah nek pun ditiwakini. Jadi wis kenal jati diri kita, terus saya tadi kenal meneh perjalanan hidup kita. Rawuh awake dhewe bakal suwan marang Gusti Allah. Mati kok boten. Mati kan mung pisah roh. Rohe karo roh pisah. Nek kowe urip terus, dadi mati mboten rampung.
mati itu melanjutkan perjalanan. Nah, perjalanan kita kemana? Di alam kubur, gitu, di alam akhirat. Kita masih ada 2 alam lagi. Kalau setuju atau setuju, mesti ngalami dan alam kubur kalau dan alam akhirat. Monggo kita siapakan amal kita kagem mbok menawa kapan-kapan. Berarti jatahe dhewe mbok kapan-kapan sing tuwa dhisik kena, sing nom dhisik kena, mboten dirasa Gusti Allah, awake dhewe bakal ngalami alam kubur, alam akhirat. Monggo disiapaken imane, disiapke amale. Insyaallah kangge rutinan ngaji niki sithik-sithik nambahi pengertosan. Semanten kajian dalu menika saat ditutup dengan sedikit informasi setunggal undangan untuk pengajian malam Rebu Pon. Ini masalah tentang ini monggo kula tahu rutinan majelis sholawatan. Sing nomor kali malam Jumat niku diundang kholipun ten Jigil ten masalah meletek malam 1 Safar niku wonten khol niku sesepuh Jigil Mbah Sitinggil monggo dipun undang panjenengan Pak Suwun Rapuh. Makaten enggak pengawasan ugi lain-lain. Insyaallah untuk niki sepakat mboten kita wontenaken lamanan yasinan karo Bapak Sedaya. Sepakat mboten nggih? Nek enten sing siap monggo panjenengan ketempatan, nek dereng siap sebentar ketemu ngiring nggih. Bijing malam Sabtu kain mawon ben bareng malam Sabtu pagi malam Sabtu kain ben bareng. Lah anggotane niku jamaah yasinan sing biasane niku ditambahi. Sing urung biasa yasinan dirangkul mawon, termasuk remaja-remaja Karang Taruna sing urung dirangkul. Jadi iki kita anggotane diperluas. Mboten kudu sing biasa diundang yakin kali ini mboten, tapi ditambahi. Ngoten nggih. Monggo majelis kita tutup kali wasal alhamdulillah. Alhamdulillah.